tanah Jawa nggih al Syekh Siti Jenar gitu hukum mati berdasarkan keputusan para wali songo. Karena apa? Nah, ucapan mereka sendiri kita memaklumi wong fana ora sadar. Cuma membahayakan wong awam sing do mengikuti. Sehingga teng sejarah tasawuf pernah muncul murid-murid tasawuf ingkang anti syariah. Ngremehke syariat. Ora poso, ora salat. Nah, kita kok aku bersama Allah. Padahal cek agak tolong saksi le mondok. Wis ngaku sudah bersama Allah dan mosok arep nyembah aku dhewe. Lah gandeng dampaknya membahayakan muncul aliran dalam dunia tasawuf itu kalimah Hasyim Asy'ari disebut al-ibahiyun. Orang-orang yang menisbahkan diri terhadap tasawuf tetapi ibahiyun itu membolehkan segala hal. Apa-apa boleh, mubah. Ora salah, ora apa-apa, ora poso, ora apa-apa, mesti khomer, ora apa-apa, sing penting atine eling. Nah, niki ibahiyun niku tambah parah. Nah, biyen ijek derek sufi-sufi besar meskipun keliru, salah paham. Jadi ini 11 orang sufi ini yo ibahiyun, itu namanya liberal. Islam liberal. Islam yang membolehkan segala hal. Nikah sesama jenis yo itu hak asasi manusia, tidak boleh dilarang. Lah naudzubillah. Mula dzikir sing makna awalnya pada masa sahabat sedemikian luhurnya nanti majelis dzikir disebut Riyadhul Jannah. Itu di akhir-akhir menjelang zaman Imam Ghazali dan seterusnya bergeser maknanya menjadi nopo qasas. Jadi majelis cerita, majelis asy'ar, puisi, majelis syatah, majelis di mana seorang sufi atau mutasawwif mengucapkan kalimat-kalimat sing dzahire bertentangan syariat Allah. Wa dhammati lan biro-biro yang tak kena apa ini. Artinya apa itu? Kalam bilahi. Kalam Bilahi. Kalam bilahi. Gini maknanya sing cetha nggih tomah at-tammatul kubra itu nggih bencana terusan. Mungkin ada makna khusus dari Jawa. Anal qasasuna pun tai pira-pira cerita. Iku fahiya mangka utawi qasas iku bid'atun perkara anyar. Perkara anyar. Kita tidak langsung memvonis sing dolalah mboten karena bid'ah dalam mazhab Syafi'i dan Imam Ghazali dari Imam Syafi'i bid'ah tidak seluruhnya apa sayyi'ah, bid'ah sing hasan. Jadi sing cetha proses itu bid'ah dalam arti perkara anyar. Zaman Nabi, zaman sahabat, zaman tabi'in mboten enten majelis niku diisi tukang cerita ngoten. Waqat waratalan teman-teman wis metu wis teko apa nahyu salafi larangane generasi salaf sahabat tabi'in ngelarang anil julusi saking lungguh ngrungokaken ilal qassasi marang tukang cerita wa qalulan padha ngendikan sapa salaf lam yakun ora ana apa dalika mengkono le julus ilal qassas iku fi zamani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing dalam zaman Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Wala fi zamani Abi Bakr, lan orang dalam zamane Abi Bakar diusahakan nak nyebut asmane Abu Bakar, ampun Abu Bakar. Boten enten Abu Bakar. Bakar. Wala Umar, lan ora ana ing dalam zamane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hatta taharat, sehingga muncul apa al-fitnatu, fitnah perpecahan umat Islam berarti setelah Sayyidina Umar yang menikah zamane Khalifah Utsman ibn Affan terjadi fitnah. Sayyidina Utsman bahkan dipateni syahid nalika Nabi maca Quran. Lah setelah munculnya perpecahan dan peperangan niki wau, barulah wadhaharolan muncul sapa al-qassasu, tukang cerita. Waruyaran dan riwayatakan apa anna bin Umar satemene Ibnu Umar putra Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma, muga-muga ridho sapa Allah anhuma saking Umar lan Ibnu Umar. Namanya Abdullah. Diriwayatkan bahwa saat temene Ibnu Umar radhiyallahu anhu iku kharaja metu sapa Ibnu Umar min masjid saking masjid. Faqala nuli ngendikan sapa Ibnu Umar, berarti setelah zaman Sayyidina Umar. Sayyidina Umar pun Sayyidina. Faqala nuli ngendikan sapa Ibnu Umar, ma akhrajani, ora ngetokaken ingsun sapa illal asu, kejaba tukang cerita sing cerita ning masjid. Akeh maca Quran, akeh zikir, akeh salat, terus wong do ngumpul nang kono ngadeg tukang cerita. Mungkin sing diceritake ya positif saja nih, orang cerita kancing nyolong timun saja, ya cerita apa saja. Ning niki tidak dikenal pada zaman Nabi Muhammad sampai zaman Sayyidina Abu Bakar dan Umar. Walau lahu lan lamun ora ana utawi kos iku maujud lana kharajtu, yakti orang itu sapa ingsun sapa masjid. Seandainya orang apa tukang cerita ngadeg ning kono, aku ya urung metu saka masjid, aku juga kepengin iktikaf. Jadi ora seneng ana tukang cerita ngadeg ning masjid terus dikelilingi wong-wong donga. Wakala ngendikan sapa Dhamrah, kultu matur sapa ingsun li Sufyan ats-Tsauri, marang Sufyan ats-Tsauri. Dhamrah matur, wahai Sufyan Tsauri, nastaqbil, madhep sapa kita, mengarahkan wajah kita al-qassa ing tukang cerita diwujuhina lan wajah-wajah kita. Maksudnya kita saiki seneng merhatike lan ngrungokke tukang cerita niku. Di dalam kisah niku memang kadang-kadang ada pesan-pesan yang masuk ke dalam hati. Kula Dhamrah niki matur kali guru ibu. Nah, onen qasas niki seneng kita mendengarkan dengan wujuhina, maksudnya konsentrasi, fokus, perhatian kita. Faqala, lalu dihentikan sapa Sufyan, wallu fi'il amr, podo ngungkurana sira kabeh al bid'ah ing bid'ah dhuhurakum, kemungkinan niki mansub bin naz'il khafid ai bi dhuhurikum, kira-kira kelawan kira-kira geger sira kabeh. Maksude nek ana qasas utawa qas aja do
adepi dengan wajah. Aja do madhep rono. Tapi ukurannya gue geger. Kan ceritanya geger wae. Wa qala lan ngendikan sapa Ibnu Aun. Juga di sini. Dakhaltu sawan sapa ingsun ala Ibni Sirina ing atase Ibni Sirin. Ulama yang terkenal ahli dalam takwil ahlam, takwil mimpi. Faqala nuli matur sapa Ibnu Aun. Betul. Faqala nuli ngendikan sapa Ibnu Sirin. Faqala nuli ngendikan sapa Ibnu Sirin ma ing barang kana kang ana apa ma al yauma ing dalem dina iki zaman iki min khairin saking kebagusan. Maksudnya Ibnu Sirin itu ngendikan tentang kebaikan-kebaikan yang masih ada sampai zaman ini. Ije akeh wong salat, ije akeh wong ngaji, ije akeh wong zikir dan seterusnya. Artinya Ibnu Sirin itu terus optimis zaman ije apik, ije kathah wong apik. Fakultu nuli matur sapa ingsun. Nah wis nglarang sapa amirul mukminin al-qassasa ing tukang-tukang cerita. An yakusu ing nyinto cerita sapa qassas. Ning kok enten larangan nggih saking amirul mukminin terhadap tukang-tukang cerita. Pun boten angsal cerita teng masjid umpamane. Faqala nuli ngendikan sapa Ibnu Sirin wuffiqa diparingi taufik sapa al-amir. Taufik itu petunjuk sekaligus kekuatan hati untuk mengikuti petunjuk. Ini namanya taufik. Kalau taufik dhuwure huda, dhuwure hidayah. Nah, hidayah nembe petunjuk mawon. Nek wis diparingi taufik berarti sudah diberi petunjuk sekaligus diberi kekuatan hati untuk mengikutinya. Wufika wis diparingi ringkese wis diparingi pitulung sapa amir lisawabi marang kebenaran. Maksudnya kuwi kebijakan sing apik sing bener. Berarti Amirul Mukminin muwaffaq diberi petunjuk sehingga mengeluarkan kebijakan melarang tukang-tukang cerita untuk cerita khususnya di masjid. Wa dakhala lan tlebu sapa al-A'masyu Imam A'mash wa Syekh A'mash Jami'il Basrati ing masjid Jami'e kota Basrah. Masjid niku wonten sing jami', wonten sing ghairu jami'. Jami' berarti sing tinggi napa? Jumatan. Fara'an uli mirsani sapa A'mash qason ing tukang cerita yakusu kang lagek cerita sapa khos. Mlebu masjid kok jebul agek do nglumpuk ngrungokke wong cerita. Ya kudulan ngendikan sapa A'mash sedap. Wa yaqulu lan ucap sapa qas haddatsana wis nyritake kita sapa al-A'masyu A'mash. Nalika A'mash mlebu masjid bau seitu kange cerita kebetulan nembe ngriwayatke dawuh saka A'mash sing nembe mlebu. Jadi A'mash mlebu sing tukang cerita delalae kaget ngucap haddatsana al-A'masyu. Lah zaman biyen niku kathah ulama sing namanya semua kenal ning wajahe ora kenal.
kali saya ini nak jenenge terkenal, wajahnya ya terkenal ono internet, ono foto. Riyen wong kabeh kenal Ahmas. Ini harus tak petok ya ora ngerti sing dia. Imam Ghazali kok iso uzlah nyepi teng masjid Syria Damaskus mriko, Masjid Umayyah, Bani Umayyah, Masjid Umawi. Kok ora konangan sampai iso ngarang kitab Ihya. Ya karena wong guru Imam Ghazali ora ngerti nek Jibril nek kono. Kemungkinan tapi kandani orang niki wau Ahmas mlebet kebetulan tukang ceritane haddatsanal A'mash begitu nyebut jenenge A'mash fatawassata nuli mlebu ning tengah sapa A'mash al halaqata ing halaqah niku lingkarane wong-wong sing do ngrungokke cerita dadi ujug-ujug Ahmas mlebu ning tengah-tengah halaqah. Wa ja'ala lan tandang mulai sapa Ahmas iku yantifu nyabuti sapa Ahmas syara iktihi ing rambut keleke Ahmas. Jadi di tengah-tengah wong-wong nyabuti rambut kelek. Faqala nuli ngucap sapa al-qasu si tukang cerita ya syekhu ora ngerti Ahmas. Ala tastahyi ana ta mboten isin sapa jenengan nyabut rambut kalak ning masjid tengah-tengah wong sing lagi halaqah ngeten. Faqala monggo nuli jawab sapa Ahmas lima karena apa aku isin maksudnya lima karena apa astahi isin sapa isin. Kenapa harus malu? Ana utawi ingsun iku fi sunnatin ing dalam sunnah. Nyabut rambut kalak kan sunnah. Mosok nglakoni sunah kok iso. Wa anta hale utawi sira iku fikan pin. Lagi ing dalem goro ngapus. Lah kok kowe sing agek ngapusi ngelingke aku kon isin mung padahal aku lagi nglakoni sunah. Ngerti ya sira ana utawi ingsun iku al-A'masyu Ahmas sing jenenge agek kowe kok sebut nah. Apa meneh wa ma haddastuka lan ora tau nyeritake hadis apa ingsun ing sira berarti tambah loro ngapus. Aku urung tau petok kowe urung tau nyeritake hadis apa jujur haddasanal Ahmas. Berarti ngapusi urung tau nyantri ambek aku kok ujug-ujug kok haddasanal Ahmas. Jadi ini waktu kan ceritanya kan di bumbu cerita terus nguatke dengan hadis terus hadis itu kuat kesannya kuat ya baik ngaku-ngaku meriwayatkan hadis saking Ahmas. Delalai Ahmas yang kono urung tahu petok wong niku. Wakala Ahmad ngendikan sapa Imam Ahmad aksarun nasi utawi akeh-akeh menungso apane kidban utawa kadiban goroe iku al-qassasu tukang cerita wasuk alu lan tukang ngemis. Apa tukang ngemis kok akeh goro mesti yang dari jaluk kalau dereng mangan tolong dino Pak padahal bar ngopi. Walau tukang ngemis konangan lagi nyawer penyanyi benar. Wah kharaja, ini ngoten niku awake dhewe ora usah mikir, ngeki ora. Ngompes kayak niku nggo nyawer. Wa kharaja lan riwayataken sapa Aliyun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Orang riwayataken. Wa kharaja lan ngetokaken musir sapa Aliyun Sayyidina Ali radhiyallahu anhu al-qassasa ing tukang cerita min masjidin saking masjid utawa min masjidin jami'il Basrati yaitu jami'i kota Basrah.
Sayyidina Ali niku khalifah pertama sing mindahake ibu kota negara. Dari Madinah dipindah ke Kufah. Nah, Kufah oleh Basrah itu dua kota di Irak. Meskipun Kanjeng Nabi ngutamaake kota Madinah, tapi karena ono tujuan-tujuan lain, diantaranya supaya cepat nyebarke agama Islam, Sayyidina Ali memindahkan itu. Yang liyane nggih mboten coba pindah ke Imam Malik. Buayar disangoni Harun al-Rasyid dan pindah ke Madinah, mboten kersa. Wae mani galakan. Bukan berarti Sayyidina Ali raghbatan ma'anil Madinah, ora kok krono seneng Madinah sama sekali. Tapi ada tujuan mulia liyane dan Islam cepat nyebar seluruh dunia, keluar Jazirah Arabiyah. Di Basrah, Kufah niku sanes Jazirah Arabiyah, bukan orang Arab. Orang Persia, Faris. Nah, Sayyidina Ali usir tukang cerita saking Masjid Jami' Basrah. Falamma sami'a monggo nalikane mirengake sapa Sayyidina Ali kalam al-Hasani ing dawuhe Hasan al-Basri. Hasan Basri lam yukhrijhu mongko ora ngusir sapa Sayyidina Ali ing Hasan Basri. Tapi begitu saya ngendikan teng masjid niku Hasan Basri boten diusir. Napa? Idka sebab ana sapa Hasan Al-Basri iku yatakallamu dawuh ngendikan sapa Al-Hasan Al-Basri fi ilmil akhirati ing dalem ilmu tentang akhirat wa tafkiri lan ngajak mikir bil mauti kelawan pati wa tanbihi lan ngelingake ala uyubin nafsi ngatase pira-pira aibe awak wa afatil a'mali lan berbicara tentang apa? Kerusakan amal, karena ora ikhlas, karena riya dan seterusnya. Wa khawatiri syaitani lan tentang pira-pira kerentek sapa syaitan dalam hati manusia. Wa wajhil hadari lan carane ngedoi minha saking khawatir syayatin wa afatil amal ila ghairi dzalik. Nah, krana sing didhawuhke Hasan Basri ning jero masjid judule ilmu tentang akhirat, ngelingke kematian, ngelingke aib awak, ngelingke amal iso rusak krana niat sing salah, ngelingke setan niku selalu memasukkan lintasan pikiran yang sesat, dan cara bagaimana bisa menjauh dari segala kerusakan bau. Wa yudzakiru lan ngelingake sapa Al-Hasan Al-Basri bi ala illahi kelawan nikmat-nikmate Allah wa na'matihi tegese nikmat-nikmate Allah wa taqsiril adilan topekone sembranane utawa kurangi kawula fi syukri dalam syukur ing Allah wa yu'arrifu lan ngenalake maringi ngerti sapa Hasan Al-Basri haqarat dunya ing inane dunya wa uyubaha lan cacat-cacate dunya wa tasarrumaha lan bakal enteke dunya rampunge dunya wa naksi ahdiha lan oleh nglanggar perjanjiane dunya wa khataril akhirati lan bahaya resikone akhirat wa ahwaliha lan pira-pira perkara
kang medeni ing akhirat. Fahada mongko utawi iki huwa yoda iku at-tadkiru pepeling al-mahmudu kang dipuji syar'an ing dalam syariat. Alladhi yaiku tadkir rawa kang wis riwayataken al-hassa ing himbauan dorongan alaihi ngatasi alladhi betul Ruwiyah kang den riwayataken apa al-hasu dorongan himbauan alaihi ngatasi alladhi fi hadis Abi Dzar ing dalam hadis riwayat Abu Dzar radhiyallahu anhu haitsu qala sekiranya dawuh Abu Dzar hauduru majlisi dzikrin. Abu Dzar ngendikan berarti niki hadise namine mauquf karena sing dawuh Abu Dzar. Nah sing dawuh Nabi namine marfu'. Nah sing dawuh tabi'in namine maqtu'. Hadara rabu huduru majlisi dzikrin utawi nekani majelis dzikir iku afdhalu luwih utama min sholati alfi raka'atin ketimbang salat 1000 rakaat. Wa huduru majlisi ilmin lan utawi nekani majelis ilmu iku afdhalu luwih utama min iyadati alfi maridin ketimbang nengok 1000 pasien, 1000 wong lara. Nekani majelis ilmu utamane ngaten wa huduru majlisi ilmin lan utawi nekani majelis ilmu iku afdal luwih utama min syuhudi alfi janazatin ketimbang nekani 1000 jenazah. Faqila nuliti dawuhaken ya Rasulullah tu Rasulullah wa min qiraatil Qur'an lan luwih utama ketimbang maca Qur'an. Jadi majelis nekani majelis zikir, majelis ilmu wau napa nggih luwih utama ketimbang nang omah maca Quran dhewe. Kala jawab sapa Rasulullah, wa hal tanfa'u lan ana toh manfaat apa qiraatul Qur'ani maca Quran illa bil ilmi kejaba kelawan ilmu. Lah apa maca Quran ana manfaate nek ora ana ilmune. Antosipun gen manfaate maca Quran tambah gede ya ngilmoni sing diwaca. Nah, ngilmoni berarti ya kudu hadir majelis ilmu dhisik. Nek Kanjeng Nabi orang ngendikan yo luwih utama zikir ketimbang maca Quran, utawa lebih utama hadir di majelis ilmu ketimbang maca Quran. Ning jawabane Nabi nah saniki jawaban diplomatis. Apakah nekani majelis zikir luwih utama ketimbang maca Quran? Duh, maca Quran orang dunia ilmu manfaat ora? Wis kan mikir dhewe. Wa qala lan dawuh sapa Ata'un Imam Ata' rahimahullah majelis dzikrin utawi majelis zikir iku yukafiru nglebur apa majelis zikir sab'ina ing 70 hapane majelisan majlise min majalisil lahwi saking majelis lelahan utawa tontonan. Awake dhewe dina nonton TV ben pinten. Nonton dangdut ben pinten. Nah iki namanya majelis sudah. Nah, niku dilebur dengan majelis zikir. Kalau ya nonton ya ning ya tak dilebur dengan majelis zikir. Kok dihitung nonton dangdut ben pinten pulau mikir pisan kan. Fakotit takhada, monggo teman-teman wis dadekaken sapa al muzakhrifuna wong-wong sing maes-maesi barang elek. Barang elek ning dipaes-paes. Dadosaken hadhil ahaditsa ing ikilah kira-kira hadis. Hujjatan ing hujjah. Ala tazkiyati anfusihi mengatase oleh nganggep suci kira-kira awak dhewe muzakhrifun.
Wana kalulan podo geser, podo ngubah, podo mindah sapa muzakhrifun isma tadzkir ing jeneng tadzkir. Krana hadis niku sangat-sangat ngutamaake majelis zikir, akhirnya muzakhrif memanipulasi hadis itu untuk menjadi dalil bagi kegiatan mereka. Ini kan majelis zikir, ini kan majelis ilmu. Kaya dawuh Nabi mau luwih utama ketimbang nekani 1000 jenazah, ketimbang tilih wong lara 1000. Berarti iki apik. Tetapi makna tadzkir dan dzikir wau di benak mereka niku sudah berubah, bergeser maknanya. Wa naqalu isma tadzkir ila khurafatihim, marang obrolan-obrolan batile muzakhrifun. Khurafat niku obrolan-obrolan sing batil. Akhirnya isine bukan ditadzkir, bukan dzikir ning nopo. Cerita-cerita sing khurafat, sing aneh-aneh ning ora bener. Lah, ning ngono terus wis nganggep iki mau majelis zikir. Awake dhewe linggih kene mesti mau apik ketimbang tilih konsep. Padahal sing dibicarakan di situ khurafat. Wadahlu lan padha ora sadar kelangan pikiran sapa muzakhrifun antare dzikir mahmudi saking cara dzikir kang pinuji. Padahal cara dzikir bukan seperti itu. Wastaghalu lan ketungkul sapa muzakhrifun bil qasasi kelawan pira-pira cerita allati yaiku qasas tatatarraku kang tumeka ilaiha marang allati apa al-ikhtilafatu pira-pira perbedaan pendapat wasiyadatu lan tambahan wa naqsulan pengurangan. Padahal kisah-kisah niku sakjane mungkin ya ana sumbere. Kisah-kisah niku mungkin sing diceritake ya ana sumbere. Ning biasa ditambah-tambahi kan aneh dan menarik, utawa sing penting malah dilong-longi sesuai kalih napa selerane pendengar. Wong cerita niku nyenengke sing diceritani, nyenengke wong sing diceritani. Kula cerita niku kudu ditambahi sing iso nyenengke, dilongi sing iso nyenengke. Wa takhrujulan metu apa qasas utawa allati anil qasasi saking kisah-kisah al-waridati kang metu teka fil Qur'ani ing dalam Quran, bukan nyimpang saka kisah-kisah Al-Qur'an. Wa tazidulan nambah-nambahi apa allati alaiha ing atase al-qasas al-waridah fil Qur'an. Ini bukan berarti semua cerita lan kisah sing disampaikan iku elek kabeh kok. Niki Imam Ghazali lebih mengkritik bagian yang madhum saja. Oke, sing manfaat tenan, sing apik tenan iki. Kok kados Hasan Al-Basri niku kisah-kisah tapi kisahnya benar-benar ora alhamdulillah di Mas Abhan. Dereng 40 dina isih hangat. Terus suwun berkait dina Mas. Saking kula subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.